Caraka balik kangune mengkene Ngatha Bagama nyaya Jadapala Satada Karacanaha. Lah kuwi werdine piye? Werdine mengkene Ngatha Bagama. Ngatha Bagama nyaya Jadapala Satada Karacanaha kuwi nek diwerdekake ora bisa mergo tulisane wae kuwalik. Lho. Lah supaya kenek diwerdekke piye? Kudu diwalik meneh gen supaya muni ana caraka data sala padha jaya lan mangga bathanga. Lah yen mengkono werdine piye? Ana caraka ana wis ngarani caraka utusan. Dadi sipating jalma manungsa urip ana ing lumahing jagat iki pinangka dadi utusaning Gusti ingkang Maha Agung. Ana caraka yen data swala. Data swala datan swala ora kena ngresula ora kena mingkuh kudu tumindak makarya. Ya ku sak bisane dhewe padha makarya padha golek mula pametu kanggo murakapi marang keluargane kabeh tumuju marang bebener ora nalingsin marang wewatoning urip. Oh ngono ana caraka data sala. Banjur padha jaya padha wis ngarani jayanya pengpengan. Wong urip ana madya padha kuwi ora kok kudu pengpengan bisa ngalahke manungsa liyane ora kena kudu ngalahke karo liyane kok ora tegese bisa ngalahke kuwi wong urip bisa ngasana lan bisuwa ya kuwi nirep manungsa kang duweni kadang patang perkara kang aran ya kuwi alwamah supyamarah mutmainah kuwi mau. Awit manungsa yen dikendhaleni sedulur alwamah amarah mutmainah lan supyah kuwi mesti bakal akeh tumindak kang ora bener mergo nuruti hadane kanepson. Mula kowe ngerti sedulur abang kuwi anane mung tansah nesu, tansah tengkiling tandang para tangan abang. Sedulur ireng anane mung demen mangan turu nguja swara swara seru. Sedulur kuning kang denane supyah ku ya mung nuruti marang kesenengane dhewe ora gagas hasil pametune pira mung kanggo seneng-seneng. Mula bisa nuruti sedulur putih ku anane mung tansah tumindak temen jujur suci sabar narima rukun marang sapadha. Wah ngono kuwi jenenge kudu bisa ngunjara sedulur patang perkara kuwi kang dinarani padha jayanya. Iya lah yen monggo bathanga monggo wis ngarani bathanga Bathang moga kuwi sukma kuwi raga. Yen sukma cacaka raga mung gare Bathang. Mula